Sesuatu rembulane sumunar dataru lintang-lintang angepeki tawang pating kelebiar cahyane wanci ratri wis larut swara angin sumripit midit saya anggerit manah ingkang tandang wuyung ketaman loro asmara tuku sumo wilangan sanglan kalih mugi welas mring kula lorone lara ora kaya wong kang nandang uyuh mangan radoyan rajena dolan ning omah bingung mung kudu weruh wading ati duh kusuma ayu apa ora trenyuh sawangen iki awakku sing guru kelapa muda leganono ngonku nandang brontong witing pari dimen mari ganggu lara hati aduh nyawa duduhku sumaha para krasa apa pancen teka mbok balung jahanur paring usada mrengkang nandang uyuh
liyane lara ora kaya wong kang nandang wuyung mangan ratuyan rajana dolan ning omah bingung mong kudu warung wadeng ati doku sumo ayu apa ora tranyo sawangen iki awakku sing kuru duduku sumoh ora krasa apa pancen tega mbok dalung jahanur paring usaha mring kang ngandhang uyung Nulingge perlengkah pertama sedaya saderengipun adicara panembahan kembang sakembaran ingkang dipun katindakaken dumateng panjenenganipun Haji Abdul Hakim Siwarno menapkaten kula sak rawuh sak prakanca sak kadang badhe caos lipur dumateng para rawuh sedaya. Menapkaten perlengkah pertama sedaya ngaturaken sugeng lenggahan kanthi mardo mardikaning penggal. Monggo kangge ngregaken swasana kadang kula sepuh pepudan kala Kang Mas Parjo mriki dipun gayengaken kalian diajeng Roro Ayu Lina kangge ngisi wedal punika monggo diseragen keriyen nggih kangge nglipur para rawuh daya nggih. Sembah nuwun Mas
MC Bang Joliko. Lah, ya ini kok kon nyanyi iki tugasé sapa iki? Wis. Anu mawon Mas, digarap keroncong mawon. Neh met. Tatu digarap keroncong. Jis. Santai mawon. Kalih Mbak Lina Siap. lali kula marai mboten dangu mboten nyanyi niki.
Apa aku salah yen aku condo apa anane wong ning sandingmu ben melu krungu apa anane apa aku salah yen aku cerita apa anane ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe wong ning sandingmu ben melu krungu sing tak rasake. Nggih, tasih sesarengan kalian Nyudisera pimpinanipun Kang Mas Banjolego. Kalista. Iso desera piye lho. Tak kira Desera. Lah kelingan Mas kuwi dhisik. Nggih. Digarap anu mawon. Apa Mas? Langgam sing nyemek-nyemek. Heeh. Nyidam sari. Klangenane Mas Selan niku jalukane sing nyemek-nyemek ngoten. Monggo diaturke Nyidam sari. Pokoknya campur sari nek ra manut bose iki penak. Penak pokoke. Tapi nek manut bose bubra. Wis. Tanggapane murah, bayare sak geleme. Lah iki sing nyidam sapa iki? Umpama sliramu segar melati aku kembali dasari umpama sliramu margi wong manis gagal bakal liwati sinaksen lintange luku semono janji prasetyo ning ati bangsaku mageleng netra rinoso karoso rasane kriya Terasa jagat royo Kalingan Bukit langsang hati-hati Dewi gak mampu Mbak Lina. Walah. Gak ngayahi ya. Ra ngayahi niki. Wis. Monggo. Nggih.
Tasih sarangan keran campur sari New Kalista. Umpama seliramu segar melati aku gombang hidup sardini umpama sinaksen lin tangi luku semua ono janji prasetyo ning atine Cek. Nuwun kawigatosan ingkang kagungan motor tulung parkiripun dipun tata wonten ing lorong menika. Mohon perhatian yang punya motor di depan among rawuh, among tamu, tolong dipindahkan dulu. Mas Wondo, ya Sugeng rawuh. Nggih. Sepindah malih nuwun kawigatosanipun ingkang kagungan sepeda motor roda kalih wonten ngarsanipun among rawuh kawula aturi mindhahaken rumiyin. Matur sembah nuwun dumateng panjenengan ingkang kagungan motor parkiripun wonten ngajengipun among rawuh kula aturi mindhah rumiyin. Matur sembah nuwun. Monggo lanjut. Oh ya tolong Mbak Asri kuncinya kasih Mas Sutris bagian lapangan. Oh, yang artis-artisku mungkin untuk memenuhi jalan pintu mau masuk para tamu, tolong hadirin tamu undangan yang berbahagia dipindahkan dulu. Terima kasih atas kerjasamanya. Monggo lanjut Kang Mas Suparjo. Sepiro Mas? Sakmene. Sampean. Nggih, matur sembah nuwun teman-temanipun kadang kula sepuh Raka Kang Mas Suparjo Rustanto niki wau sampun duna swanten Nyidam Sari.
Nirwana jengkewala swanipun kadang kula nem Dimas Wanda. Ngersakaken lagon Setya Tuhu. Nggih menika ugi ngaturaken sugeng rawuh Mbak Siti lan ugi Mbak Supatmi, Mbak Umi, Mas Rujito, Mas War, Mas Pandu. Ya Pandu sik we biasane ki sauper kewuh pisan iki ora usah nyawer sik ndu bendera nyawer wae. Manis. Diaturke sik iki jenenge tamu ya dihormati. Ya urung sik iki nggo gawe regenge swasana sik. Engko buka nek jam 12 karo Mbak Lina neng kamar. Manis Mas Ri. Maka Mas sing ajeng kersa jumeneng mriki. Mas Unding manis sik raketan sak pupuh. Tak hormati jenenge dulur lanang ayo. Konjuk teman-temanipun kadang kula nemugi Dimas Pandu ngaturaken sugeng rawuh sak prakanca sak kadang meniki ing kalista badhe nderek pangayu bagya teman-temanipun kadang kula sepugi menika ingkang pepundhen kawula Bapak Suyatno. Sakderengipun hangerantu rawuhipun panipun Bapak Haji Abdul Rokim Suwarno ingkang badhe ngaturaken panebusing kembar marang sakembaran sak manggih. Moga sareng-sareng ndedonga mugi dipun paring lancar sedanipun. Ya manis Mas Ri. Moga Mas Unding kagem Mas Pandu mugi-mugi garwanipun ndang paringi sehat. Yo! Ayo Mbak Ega Sanjaya Lopez. Yo! Penangani pamudut sakimanipun kadang lonem Dimas Pandu. Yo!
nuwun Bang Jo. Matur sembah nuwun dumateng panipun kadang kula nggih setunggal lagu malih menika tumapaking adicara panebusing kembar mayang sakembaran badhe dipun sariyani dumateng Bapak Haji Abdul Rahim Suwarno menika tasih setunggal lagu menangane pangdut saking Mbak Supatni mengko jumeneng disepot ditrotok-trotok niki mewakili saking paguyuban KKSM nggih nek wonten ngersakake siji trotoke siapke terus bariki engko dinggo nebus Ria. Yo Mbak Kartini cekel mikir. Mboten kersa jeneng request mawon, Mbak. Napa? Mbak Siti napa lagune? Niki soalnya Bapak Haji kok nyepetke sak lagu arek ning Sidrap. Wah, saiki laris tenan iki Bapak Mudin Kiai ya. Muga-muga dongane awake dhewe nek wong rabi terus Pak Haji. Awake dhewe gene entuk amplop terus. Ora usah ngliwet ngomah wis ngirit. Wis seneng mulih cek disangoni mangan wareg. Ora ngopo meneh. Mula do dicampur serek iki akeh. Mula nggonku tak tertuke jam 8 tak kon standby bareng isak. Liyane jam 09.00 urung penyanyi lagi nek dalan. Melu aku jam 09.00 nek dalan sesuk wis ra tak nggo. Pecat ngono. Apa lagune Mbak Patmi? Mbak Siti. Apa lagune Nduk Cahayu? Biasane request iki kali setahun untuk panjenengan ora. Ibu Mi ngersake lagu apa jek sak lagu dikek wektu karo Bapak Haji. Apa? Ndek ora do gelem njaluk. Bapak Yamto? Ora ndek wis. Dek pamer bojo. Iki nyindir karo Mbak Kartini iki pamer bojo ya. Ayo dadarke ora apa-apa. Lagu kok artisku beda semua baru acara tumapaking adicara panebusing kembar mayang sakben artisku beda semua. Amplop iso tak dodol kabeh. Tanggapane iki Mas Yatno kontan 7 juta penyanyi 7 Bang Jawa. Ki Pak Yatno ki agak longgar atine ya. Pamer jojo request teman-teman sing ayu dewi sing duwe umi sing duwe kantin cekel madhep rono no tamune ning kono kok ya ya ayo Mbak Lina. Kelingan, kepengen nyawa
Nggih, warga para daya niki menangkani panyuwun saking kadang kula Nemro Rayu Mbak Supatmi ingkang kagungan warung wonten kampus Umi menika sampun kagungan cabang yen kalih ingkang setunggal kakung sing setunggal Mbak Patmi piyambak mangke niki sampun nyawer 100.000 alhamdulillah. Nuhun para tamu paring uningo adicara tumapak ing panebusing kembar mayang sakembaran badhe dipun perwakani kula sak kadang sak para kanca campur sarya kalista nyuwun kanthi kairing gending sesanti mulya ingkang sampun kabarja katindakaken dumateng manipun Roro Ayu Diajeng Kartini sumangga. Mas Hamadi Cimlek ngaturaken sugeng rawuh bosku yang punya campur sari Prasoja. Terima kasih atas kehadirannya yang telah meluangkan waktunya untuk memberi ucapan selamat kepada calon kedua mempelai. Belum resmi, masih calon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu wa ala maridun waliyadin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbi sholli sahdari wahyasili amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qauli ahmabatu wa min ayati an khalaqalakum anfusakum hayyajalitaskulun illa ihya alaikum mawadata warahmat inna fi dzalika la yaqum yatafakkarun ala ahya la haula wala quwata illa billah. Nuwun kawula kepareng nuwun. Para bini sesepuh aji sepuh pepunden sepuh ingkang hanggunging mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes kawula pundi-pundi saha dumateng para rawuh kakung miwah putri ingkang winangku ing pakurmatan saha dumateng para priyagung pangemban-pangembating praja kasatran negari ingkang dados panuntun kiblating panembah ingkang sadaha luhuring budi saha dumateng para muda mitra werda ingkang sinudarsana maligatur kunjuk
wonten ngarsanipun ingkang hamenggo gati nuli panjenenganipun pepunden kawula ingkang kinurmatan Bapak Yatno dalasan Ibu Surati. Langkung-langkung wonten ngarsanipun para wa'abi, para alim ulama, para ustad-ustadzah, para santriwan santriwati ingkang rinten kalawan ratri tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Monggo sareng-sareng kanthi asma dalem kawula dherekaken ngaturaken manengku puja puji syukur wonten ngrasanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun nglimpahaken sadaya taufik hidayah inayah sehingga sampun kepareng paring kata-kata kenikmatan menika kenikmatan iman, kenikmatan Islam, kenikmatan kesempatan, kenikmatan rezeki, kenikmatan kesempatan sehingga kula panjenengan sami saged makam palamanunggal nyawiji cipta rasa mewah karsa wonten talipun Bapak ingkang kirmatan pepunden kawula Bapak Yatno dalasan Ibu Mewah Surati. Nulih kula Jumantaka atek ngaten pada menika lembah dawuh sangkipanipun Bapak Suyatno dalasan Ibu Surati badhe aturaken rencenging adicara ing dalu punika. Boten katraban selawat sarta salam tetep tercurah limpahkan dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo binjang sabanipun wonten yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Kula badhe hanggem pil dinyawan pantikan dumateng manastaya. Kula badhe murwakani adicara menika setunggal menika pambuka ingkang angka kalih menika panebusing kembar marang sakembaran ingkang dipun saryani dumateng pepunden kawula Bapak Haji Abdul Rokim Suwarno ingkang dados menika Ki Wasiso Jati. Menika kembali panebus watemanipun Bagus Suparno Diharjo ingkang dados Ki Saraya Jati. Menika ingkang asta kembar marang sakembaran kadang kula menika Dimas Danang ingkang kalih menika Dimas Rama. Menika ngancik adicara ingkang angka 3 menika atur pambagio harjo kawilujengan ingkang dipun katindakaken kadang kula sepuh pepunden kawula Raga Kang Mas Suparjo Rustanto ingkang dipun jinajaran kasumbul panjenenganipun Bapak Yatno Mewah Ibu Surati. Nuli kang ngajak adicara ingkang gangsal doa sapanutup langsung sumene ingkang dipun katindakaken saha ingkang dipun sarirani kadang kula sepuh pepunden kawula Bapak Suparlan. Langsung kewala menika adicara ingkang pamungkas ingkang paripurna menika panutup langsung hiburan campur sari new kali entertainment menika dipun dukung kerja bareng menika rumah pengantin Randy Ronggo channel ingkang mijil wonten Jalan Poros Karyango kerja bareng lingga sesarengan ugi dipun dukung Tresno Video Shooting Production ingkang dipun pakersani panipun kadang kula Dimas Sutrisno ingkang mijil wonten Jalan Muhammad Jupri lorong 18 nomor 119. Palegah para tamu kula hameng titah sakwantah jalma manungsa lumrah ambek bilangken kawula matur kathah banyak ganyukipun rembug kawula kula pribadi Bangjo nyuwun agunging pangaksama ingkang agung
Perkara sedaya kula ing mriki minangkani pamburanipun campur sari Kalista Entertainment. Ambek bilih sak mangke sak prokonco sak kadang sak rombongan anggenipun Cos Lipur hanggadhahi kelepatan saka kirangan saka kirang gayeng saka kirang regang kula sak rombongan campur sari Kalista nyuwun agunging pangaksama ingkang agung. Matur sembah nuwun para lenggah para tamu sedaya ngaturaken sugeng langgembar di nggih para lenggah para tamu sedaya ingkang kawula tresnani ngaturaken sugeng rawuh. Menika kula nyuwun donganipun panjenengan badhe hambuka tumapak ing adicara panebusing kembar mayang sakembaran kula nyuwun donganipun kanthi waosan umul kitab suratul Fatihah. Sesarengan mugi-mugi adicara para madya ngantos susana lengkas ngantos pungkas awal hingga akhir tansah manggih rahayu. Kawilujengan trebehna kalis ing rubidolan sambikala cenaketna suka ing basuki tansah manggih rahayu. Bismillahirrahmanirrahim. Illa hadratil nabil mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur suwun dhumateng donga panjenengan sedaya sampun paring ndedonga. Mugi wonten adicara ing prahargyan prasaja wonten ing ari kalenggan dalu punika. Wonten dalempun Bapak Suyatno dalasan pasangan Ibu Surati tansah manggih rahayu. Menika tumapak ing adicara panebusing kembar mayang sakembaran ingkang dipun katindakaken dhumateng panipun ingkang dados Kyai Ki Wasiso Jati panipun Bapak Haji Abdul Rohim Suwarno wedal kasumaken dipun sepot dhumateng panipun sak kadang sak prakanca New Kalista Entertainment. Nggih, gambel sauntawis menika adicara panebus kembar mayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaning talaga kaki langit semlorot tengetan padang wis wancine wong nyambut gawe ladalah dangu wonten patipukan sida dadi peken Purwodadi sampun katenggo kula ndamel dolanan
kraya-raya damel dolanan ingkang dipun wastani kembar mayang sak juduk utawi kembar mayang sak kembaran. Kembar mayang sak kembaran menika kangge ingkang kersakaken iki menika wonten sampun jangkep kula damel mbok menawi wonten badhe ngresakaken mbok menawi mangke kula jangkepe rumiyin nggih menika wonten isen-isenipun sedaya menika wonten kayu klepu dewa ndaru daya ndaru mah cinding tutuping cinding lan sekar kembaran ingkang kanggenaken kanggih menika sedaya cara kanggih manggahaken si pengantin kekalih kanggih menika dipun wastani kembar mayang sak jodoh menika kanggih njodohaken menika Sri pengantin wonten ingkang kersakaken pundi kemawon ulah dalah pramila menika kembar mayang sak kembar menika kathah ingkang ngetakaken pramila ing mriki sejatosipun kula namung ndamel menika nyediakaken sinten ingkang badhe ngresakaken nen mbok menawi kula menika sampun paripurna anggenipun menika ndamelaken kembar lan saisen-isenipun menika banding badhe paringkena gending ura-ura dandang gula maca pat menika biasanipun ingkang wonten ingkang angresakaken pinangka menika tedhaipun tendung menika saged kula badhe cobi mbok menawi mangke badhe wonten ingkang angresakaken tentrem iku awit saking bisa nendhaleni setan bisa milah kauripe donya kanggo kalumprahan suwene sepi ruh yen mati noranda lah sak padha sajake wis swara blenjak kok enak ae mbok menawi alah sajake badhe sak coba kula tak ura-ura supados mangke kembar mayang kang ngresakaken dibeta pundi kemawon pikantuk ketentreman karahayan tentrem iku wah niki sampun kula wau klambali sakmenika gandeng menika kula tasih alit kula badhe nambahi malih kala kula tasih alit winulang ing wayah rina ipun kendong kewar-kewer yen ngantuk kalelo-lelo makaten lambeng ombo enjing sonten siang dalu sangating panuwun kula lah kajake plenjake ndalah iki kayake lah wah kruduk-kruduk nika sajake wis monggo
Lah dalah. Menika sampun kula kan ning dandang gula. Angger enten plenjak ganter niku sajake enten tamu. Lah menika tamu nika saking pundi? Lah kula sajakipun badhe nampi tamu nika. Wah, monggo kula aturi tebih-tebih sajakipun gemluduk menika kula aturi enggal-enggal menika mlebet wonten ing Padepokan Sidodadi utawi Peken Purwodadi. Wah, sajare tenan to. Wah, berat cidra nang kene kula. Lho, angger mun kula ura-urun biasane wah wonten ingkang badhe ngresakaken niku tunduk laris muga-muga sadyan kembar mae wonten ingkang badhe ngresakaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waladalah. Sajakipun menika wonten tamu menika kula aturi marak sowan rumiyin menika kula aturi lenggah menika saking pundi paring mesti monggo kula aturi nderekaken tepang rumiyin Kyai. Nggih, nderek tepang Kyai. Kula ing mriki Buta saraya saking panjenenganipun kadang kula sepuh nika Bapak Suyatno miwah Ibu Surati Kyai. Oh, makaten. Dados menika panjenenganipun paringi asma Kyai Sarya Jati. Tebih-tebih mlampah menika kula nggih menika Kyai Wasisa Jati ingkang mapan wonten ing telapak bumi Padepokan Sidodadi mriki kula atur lenggah sak menika Kyai Sarya Jati sowan mriki menika sajakipun kresnanipun napa kula nyuwun badhe nutang ketepupin Kyai. Nuh nggih. Kyai Wasisa Jati. Kula menika Ki Sarya Jati. Weleh-weleh punapa kula sangkersan saking panjenenganipun Bapak Suyatno miwah Ibu Surati menika dipun utus saha kadhawuhan menika madosaken dolanan menika napa leres ing mriki menika Pasar Sidodadi Padepokan Sarya Jati menika. Kyai Wasisa Jati. Oh nggih Kyai Sarya Jati. Mriki menika kleres Padepokan Sidodadi utawi Peken Purwodadi. Pramila sajakipun jenengan kraya-raya menggos-menggos munggah mudhun turun dunung menika sajakipun sak menika sampun dugi papan Padepokan Sidodadi Peken Purwodadi menika Kyai Sarya Jati mbok menawi napa ingkang betahaken ngresakaken punapa Kyai? Menika kula krayaya keronta-ronta ngantos kula rewangi nyebrang segara munggah gunung medun jurang ngantos keringet kula niku sak grontol-grontol melentung sak jagung-jagung. Lah kok kula ing mriki mlampah-mlampah kok wonten wit ngrembuyung. Kawula badhe ngaso. Lah kok keresan napa leres menika
Padepokan Sidodadi Peken Purwodadi Ki Wasiso Jati punika. Nggih menika kleres Kyai Sarya Jati menika Padepokan Sidodadi Peken Purwodadi. Pramila Kyai Sarya Jati menika punapa ingkang tujuanipun tebih-tebih saking telapak bumi Makassar dumugi Padepokan Sidodadi utawi Peken Purwodadi napa ingkang badhe ingkang dipun ngresakaken Kyai? Lho nika kula madosi ingkang sinebat menika cengkir gading kendhit pitu sadak lawe. Ingkang kawenastan lho menika kembar mayang sakembaran ingkang wujud nika kayu klepu Dewendaru Jayandaru ingkang sinebat kembar mayang sakembaran pados tumurning Wahyu Jodo ingkang sampun ketemu jodoh madosaken kembarangan benjang niku badhe kangge ngemah-emahaken Keng putra menika Kyai Wasito Jati. Oh nggih. Leres menika wonten Padepokan Sidodadi Peken Purwodadi kraya-raya panjenenganipun Sarya Jati. Ing mriki madosi menika ingkang dipun wastani kembar mayang sak kembaran lan saisen-isene kayu klepu Dewendaru mah nggih tutupe menika leres menika kembar mayang sak kembar menawi panjenengan badhe ngresakaken kleresan menika badhe kula menawi Kyai Sarya Jati purun punapa saged nglampahi pinuwun kula menika kembar sak kembaran saged dipun boyong wonten ing Makassar utawi ujung pandang baru nggih menika saged nanging menawi Kyai Sarya Jati saged nglampahi tepiniwun kula menika syarat lan sarananipun Kyai Sarya Jati. Lho nggih menika wayung jodoh ingkang sampun cinandi wonten ing kembar mayang sakembaran punika menika badhe kawula boyong kula menika kraya menika saking Bapak Yanomen dereng pikantuk karya kula mboten tumalang tumoleh boten badhe mantuk sakdenipun saged boyong kembar mayang sakembaran menika syarat saranipun menapa menawi dipun kerta aji menika pinten menawi nyuwun bebono menika menapa Kyai Wasito Jati? Oh makaten Kyai Sarya Jati pramila kembar mayang sak kembaran menika kula namung damel ingkang sinten ingkang badhe ngresakaken nanging ingkang penting panjenenganipun Kyai Sarya Jati purun nggih menika saged menika menapa pinuwun kula saged nindakaken sepindah kembar mayang sak kembaran menika mboten dipun sade Kyai Sarya Jati mboten dipun sade arujud arta nanging namung sak tak lawe padha bote. Ingkang nomor kalih kembar mayang sak kembaran menika menawi sampun dipun ginakaken manggihaken Sri pengantin kekalih sampun paripurna menika kedah dipun wangsulaken wonten ing Padepokan Sidodadi utawi Peken Purwodadi lan sak mboten-mbotene kedah menika dipun bucal Kyai penawi mboten purun menika mangsulaken wonten ing Padepokan Sidodadi niatipun mboten bucal kembar mayang sak kembaran nanging bucal sungkala ingkang supados Sri pengantin kekalih pikantuk rahayu wilujeng mboten wonten alangan punapa lan kedah dipun menawi mboten dipun wangsulaken kedah dipun bucal wonten ing segara utawi Bengawan Gedhe utawi sak jroning prapatan utawi sak nyabune margi nyemekaten Kyai Sarya Jati menawi panjenengan saged menika ngampahi pinuwun kula saged dipun boyong Kyai. Nggih kula matur sembah nuwun ingkang kathah dumatengipun Kyai Wasito Jati menika badhe kalebong kula nyuwun pangestunipun mugi-mugi wonten ing mriki jalan AR Hakim menika badhe kula boyong benjang kangge syarat sarana dawuhipun putra panganten kekalih saha kangge panggihipun pinanganten kekalih tansah manggih rahayu kalijenan terlebihno kalis ing rubeda cinaketnya suka ing basuki tansah manggih rahayu kawilujengan menika Kyai Wasito Jati. Inggih kawula nderekaken Kyai Sarya Jati ngantos-ngantos mugi-mugi dugi papan panggenanipun
Nggih menika wonten ing ujung Pandang Baru utawi Makassar Sulawesi Selatan ngantos-ngantos supados kembar mayang sak kembaran mangke boten alum pramila dikapurih dipun gending ilir-ilir tandure mbok sumilir. Kawula ngestoni nderekaken mugi-mugi rahayu wilujeng dugi papan panggenanipun supados menika ugi Sri pengantin kalih sageta dados keluarga ingkang migunani tumprating bangsa lan negari, dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah insyaallah. Kiai monggo nderek Nggih matur sembah nuwun badhe kawula boyong menika kanthi kairing gending ilir-ilir kembangi wis sumulir tandurane ka ijo royo matur sembah nuwun menika wasit sojat nggih nderekaken pemuji dicara tumapak ing acara panebusing kembar mayang sakembaran sampun kalampan kanthi manggih rahayu kawulujengan mila mekaten nyuwun donga saha pangestu dumateng pinanganten putri kawula aturi medal saking sasana pareman manjing sasana pahargyan mila mekaten kanthi kairing gending kebo giru. Wes begitu mayane wong saka Demawaing Kudrat. Dene menika saking panguwasing Gusti ingkang akarya jagat. Lha menika titang Roro Ayu, Robit Citra, karunia AMD TI. Putri saking manipun Bapak Yatno dalasan pasangan Ibu Surat. Dene menika pinjing badhe kajinantru kami dumateng panipun Bagus Rukito Adi Nugroho. Bagi putra almarhum saking manipun Bapak Ardimanto sambungan Bapak Suwarno dalasan pasang Ibu Mewah Hajah Surati badhe sumungkem dalasan Rama Ibu nyuwun donga saha pangestu saha ngaturaken kalepatan dumateng Rama Ibu. Rama Ibu sungkem pangabekti Rama Ibu. Nika badhe kula ngaturaken pangepatan saha nyuwun pangestu. Saha nyuwun indik palilah kula badhe bangun bali besmo. Kula nyuwun donga saha pangestu amung ngrepotaken Rama Ibu bayi cenger ngantos dewasa ingkang sampun kula wentah
ngukir jiwa raga dumateng kawula Rama Ibu. Iya ya ngger kowe anakku sing ayu dhewe. Ora ono liyane ya kira-kira ayu Ropi Citra Kurnia MD TI. Aku amung itu ya nduk ya kowe muga-muga uripmu ing ayem tentrem ayomi. Entuk jodoh pasti jodoh ingkang sejati-sejatining jodoh. Uripmu tansah tentrem bahagia mulya. Muga-muga sembada kang jangkot wadya kang kasti. Jumbo ingkang ginayo jiwa kang lestari ya ngger. Nuling Rama. Kula nyuwun pangestu Rama. Kula nyuwun temu sa pangestu. Hamba bilih kula nyuwun pangapunten saestu hamba bilih anggadhahi sedaya kalepatan keng putri nyuwun ngapunten ingkang kathah. Iya ya anakku Cahayu wis tak ngapura ya ngger. Aku dadi wong tuhamung. Ndendonga muga-muga remu ing mangke ndang iso duwe momongan ya ngger ya nek anak lanang anak sing saleh ayen wedok anak sing saleh senajan bot repoting kaya ngopo aja lali ninggalake salat 5 waktu ya ngger anakku Cahayu. Nulinggih Rama. Udah sampun purna adicara sungkem menika badhe ngundrakaken dumateng penganten putri saha sanenggahan wonten sasana panenggahan kanthi kairing gending menika ngudang anak. Menakaten barangkah pertama ngaturaken sugeng dengan sedheripun malam mekaten adicara satunggal boko sawiji sampun kalampahan kanthi Losraharja sedanipun mugi-mugi sak mangke benjing dawuhipun panten sarengget tansah dipun paringi kelancaran sedayanipun. Nggih monggo kaliyanku campur sarenya Kais Entertainment menika kandhung kairing gending ngudang anak kadhujaken dewanipun Bapak Haji Abdullah Rokim Suwarno. Semoga iya ya yo tak tulen monggo dipun pratitisaken panjenenganipun Bapak Haji Rokim Abdullah Suwarno monggo ingkang badhe goyang monggo ya. Anak wedok dhewe anakku sing bagus dhewe esuk pinter sekolahe. Aduh sayang jare kampung Wiru 15 atimu bingung ditinggal
nggih matur sembah nuwun dumateng panipun kadang kula sepuh pepunden kawula Bapak Haji Abdullah Rokim Suwarno sedaya adicara sampun kelampan tansah manggih rahayu kawulujengan sedayanipun. Mekaten ingkang badhe foto-foto pangeston saha foto-foto keluarga saking keluarga ageng pinanganten kakung saha putri wedal kasumangkaken. Mila mekaten para tamu sedaya menika sampun paripurna panebusing kembar marang sakembaran langsung sungkem mila mekaten ngancik adicara ingkang angka 3 nuh menika atur pambagya harja kawlujengan ngemban dawuh sakimanipun Bapak Yatno mboten saged kuwawa matur piyambak hamung sedaya punika saking bombong pembek birawaning manah sedaya menika hamung ngandhek wonten madyaning jangga. Mekaten dipun saryani dumateng manipun kadang kula sepuh pepunden kawula Raka Kang Mas Suparjo Rustanto wedal kasumangkaken nuwun. Ingkang ugi jinajaran dumateng manipun Bapak Suyatno dalasan miwah Ibu Surati. Menika ingkang badhe jinajaran kasumbul panipun Bapak Yatno miwah Ibu Surati. Menawi wonten ingkang badhe wakili Bapak Haji Suparman wedal kasumangga akan semonggo. Nggih sepeda malih nimbali atur dumateng pepunden kawula menika Bapak Haji Suparman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Nuwun kula nuwun kunjuk dumateng panjenenganipun para pinisepuh aji sepuh sesepuh ingkang satuhu tindak bekten langkung-langkung dumateng popo ingkang utaman ingkang pantes pinuni para pangemban pangpating praja para satri negari ingkang dados pantampun ingkang laudasi ingkang sinuba sakaring pakurmatan para alim ulama bawit karana beliau dalu kalenggan punika saged makempal manunggal silaturahmi wonten pondhokipun Bapak Suyatno dalah Ibu Surati kanthi rahayu wilujeng wonten alang setunggaling punapa-punapa. Para rawuh, para lenggah ingkang minulya, saderengipun kula nyuwun pangapunten awit wewantun nyiket panjenengan ingkang nembe sekica wawan pangandikan nggih karana kula piniji panjenenganipun Bapak Suyatno sekalian Ibu dipun ngaturaken atur pambagya wilujeng ing rikalenggahan dalu punika. Panjenenganipun Bapak Suyatno dalah Ibu Surati ngaturaken sugeng rawuh sugeng lelenggahan kanthi suka mardikaning penggalih ugi ngaturaken agunging panuwun. Panjenengan sedaya sampun longgaraken wedalipun kapurih ndugeni punapa ingkang dados undanganipun panjenenganipun Bapak Suyatno dalah Ibu sekalian. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Suyatno sekalian
ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya sederek para amung rawuh tangga tepalih kadang kaneman sedayanipun ingkang sampun paring saha nderek anggenipun panjenenganipun Bapak Suyatno dalah lancaraken anggenipun gadhahi hajat punika. Ing mriki panjenenganipun Bapak Suyatno dalah Ibu Surati amung saged ndedonga mugi-mugi sedaya dados amal sae panjenengan pikantuk leliru kanugrahan Gusti ingkang Maha Agung. Para rawuh, para lenggah tamu ingkang minulya, ing mriki panjenenganipun Bapak Suyatno kalian Ibu badhe hamangkugati amiwa siwi marhargya suta ngentas pitulus Roro Ayu Ropit Citra Karunia AMD putrinipun Bapak Suyatno dalah Ibu Surati Daup kalian Bagus Lukito Adi Nugroho putra almarhum Bapak Darman kalian Ibu Haji Surati saha Bapak Haji Suwarno mijil saking Jurang Jero Kidul Karang Malang Seragen Kelebet Jawi Tengah. Panjenenganipun Bapak Suyatno sekalian Ibu Surati Hang Lenggono nyuwun dumateng Gusti miwah nyuwun berkah pangestunipun. Para rawuh, para lenggah sedayanipun. Mugi awit purwa madya tansah penaringan rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggaling punapa-punapa. Ugi anggenipun temanten samangke badhe mbangun brayat anyar wonten madyaning bebrayan agung tansah pinanggih bagya mulya. Rahayu kang tinuju basuki kang kaesti miwah gagah tur jinangka. Ugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Tansah pikantuk berkah pinaringan mumungan ingkang soleh lan solehah. Allahumma amin. Kunjuk dumateng panjenenganipun para rawuh, para lenggah ingkang minulya. Wonten ngarsa panjenengan sampun sumadya unjukan saha daharan. Unjukan kaprih unjuk daharan kapurih ngerahapi sak keparengipun. Ugi panjenenganipun Bapak Suyatno dalah Ibu Surati. Nyuwun pangapunten ambuk bilih anggenipun nampi panjenengan sedaya anggenipun nyaosi papan palenggahan kirang nuju prana dumateng penggalih panjenengan panjenenganipun Bapak Suyatno dalah Ibu Surati lumantar kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Nggih mekaten atur pambagya wilujeng saking keluarga ageng Bapak Suyatno kalian Ibu Surati ambuk bilih kathah kekirangan kelepatan kula amung nyuwun agunging pangapunten. Akhir kata wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuli. Warga para tamu sedaya wau atur pambagya harja. Kawijugi kanthi tata sing titis. Anggenipun matur dumateng kadang kula sepuh pepunden kawula Bapak Suparjo Restanto kula tansah matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Niki berlegah para tamu sedaya menika sampun atur pambagiyarja yuwana kawilujengan ingkang dipun kaaturaken dumateng panjenenganipun kadang kula sepuh pepunden kawula Raka Kang Mas Suparjo Rustanto kanthi teteh tatas titis anggenipun matur. Menawi nganti adicara ingkang pamungkas menika adicara ingkang kagangsal menika
donga doa keselamatan ingkang dipun katindakaken saha ingkang dipun saryani panjenenganipun kadang kula sepuh Ki Pepunden kawula Bapa Suparwalan wedal kasumanggaaken nuwun matur suwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, saderengipun kula nyuwun pangapunten gembil kamardikan panjenengan sami. Kula ing mriki dipun suwuni nggih menika doa dipun tujuaken dumateng bil khusus panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Suyatno, Bapak Yatno, Ibu Surati, mugi-mugi dalu kalenggahan anggenipun anak tepi daramane sepuh Purwomadya tansah lumaksana kanthi manggih rahayu wilujeng tan kirang satunggal punapa. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Innallaha ghafurur rahim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bakili jalali ba'tika karimi adimi sultaniqa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfir li wali walidaina warhamhuma kama rabbuna shiqara. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syaqwatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyatan fil imina wa barakatan fil rezekina wa taubatan qabilal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma win alaina fil sakaratil maut wa najata minan nar wal afwa indal isyab. Allahumma ya Allah berkailah panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Yatno anggenipun anak tepi daramane sepuh Hami Moho Margya Suto Mahira Siwi wonten ing kalenggahan dalu menika ngantos dugi kinjang-injang. Mugi sedaya tansah pikantuk keberkahan ya Allah, pikantuk keselamatan ya Allah, pikantuk kawilujengan ya Allah. Allahumma ya Allah berkahilah panjenenganipun Sri temanten kekalih anggenipun badhe ngebyur lelemban wonten madyani bebrayan. Mugi satemah ing satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, keluarga ingkang kokoh, keluarga ingkang baldatun thayyibatun warahmur ghafur. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alni lil muttaqin imama. Rabbana dzalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab.
Allahumma selamatan sedaya ingkang rawuh wonten ing kalenggahan dalu menika. Selamat fid dini fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakati bismillahil al-fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mila megah makaten. Kala wau tunggu. Keselamatan sampun diaturaken teman-temanipun kadang kula sepuh. Pabudan kawula Bapak Suparman kanthi pikentuk rahmatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi dipun kabulaken donganipun winjang ingkang badhe anggadhahi menika adicara dawuhipun pengatan sarimbit mugi tansah manggya rahayu kabudhujan. Menika renggah pertamdaya nika ngantik adicara ingkang gangsal saengkang adicara ingkang sampun purna. Monggo sareng-sareng kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillah hirobil alamin. Demikian berkah pertama sama adicara satunggal bogo sawiji sampun kalapan kanthi lulus raja sedayanipun menawi adicara ingkang pamungkas menika ingkang terakhir menika adicara panglipur adicara suko parisuko adicara hoa hoi nika ngaturaken sugeng lawuh saking Pak Guruan Siatrate saking takalar wonten, galesong wonten, sungguh minasa wonten. Nggih, sampun komplit menawi nggih ngaturaken sugeng rawuh para Kang Mas, para pendekar-pendekar matur sembah nuwun ingkang kathah. Mangkaten monggo sesarengan kanthi hambuka lelagon menika lesung jumenglung. Ha menika minangkani pambut ingkang hamengku gati wabil khusus teman-temanipun Bapak Suyatno lan ugi kalau turi ndahar sak wonten sakdenipun ndahar kawula dongaaken win sesarengan menurut agama Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Wa qina adzabannar. Dipersilakan untuk mencicipi hidangan yang telah tersedia. Bapak Suyatno menyediakan hidangan ala kadarnya. Apabila hidangan kurang enak, kurang mantap, kurang sedap, saya mewakili dari tuan rumah mohon maaf yang sebesarnya. Artisku berdiri semua, lesung jumenglung. Oke, asik. Selamat datang Bapak Ketua Esatrate dari Goa, Roko Kang Mas Purwanto. Terima kasih. Atau
kebetulan kemarin tanggal 20 Oktober tepatnya hari santri. Maka dari itu marilah kita kirim doa atau lagu Shalawat Jibril, baru habis itu lagunya bernuansa seraginan dangdut dan lagu-lagu klasik. Insya Allah malam ini kita senantiasa selalu dapat lindungan dari Allah Subhanahu wa taala sehingga bisa diberi kelancaran, kemudahan dan keberkahan. Amin. Shalawat Jibril. Yo. Artisku tetap berdiri semua. Kalau ikut Kalista harus semangat karena amplopnya double ya.
badhe malih ngaturaken sugeng rawuh para pamter-pamter warga Sejahtera yang kami cintai. Selamat datang, terima kasih atas kehadirannya yang telah memberi ucapan selamat kepada calon kedua mempelai. Semoga senantiasa selalu mendapat ridho dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Semoga menjadi keluarga yang samawa, sakinah, mawaddah, barokah, selamat dunia lan akhirat. Amin. Amin. Dan juga selamat datang Ketua Cabang 2 Mas Ragil Purwanto. Kita ucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan juga Mas Agus yang punya juga Campur Sari Citra Nada. Dan juga Mas Cimblek Samadi. Nah, terima kasih juga atas kehadirannya. Mungkin untuk mengurangi rasa hormat, langsung saja kita undang yang punya prasojo, Mas Sumadi Cimblek, dipersilahkan. Dan juga terima kasih, selamat datang dari Esotrate, dari Pare-Pare, dari Manggala Mbak Siti, dari Gowa, dari Maros, dari Galesong. Tentunya kita ada juga dari Margo Utomo, dari Masuki yang dipimpin Bapak Harslo. Terima kasih. Ya juga kita ucapkan selamat datang Kang Mas Sukiman, MC-nya Sambada. Wah, semua bisa hadir, alhamdulillah. Nggih Mas. Bapak Haji Sriwalyo selaku juga Perkumpulan Jawa Margo Utomo ingkang dipun pakarsani beliau Bapak pimpinan Bapak Harsono. Monggo Mas Cimblek bosku. Lagu ini apa bosku yang punya prasojo kerjasama juga sama New Kalista Entertainment ya. Mana ada menunya 9 artisnya 9 8 1 2 3 4. Menunya tinggal pilih menunya yang mana, yang kurus, yang gemuk, yang Mbak Hino, yang Mbak Eka bokongnya gede, sing silite gede ngadeg. Cek satu. Gedekno miki met sing gen seneng nyanyine jenenge ya jebol ya tuku gen dosen jebol tuku neh. Dumateng Bapak Haji Agus Supardi. Ngapunten kula Desi Irin. Orang
tresno aku apa bojone wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelan ning rasa rasa tresno sliramu rapi sonjogo melarani ati ora bisa ditambani wis milih tresno aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelan ning rasa rasa tresno sliramu rapi sonjogo wis milih tresno aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelan ning rasa rasa tresno sliramu rapi sonjogo Nun nggih matur sembah suwun Bapak MC. Nun inggih matur sembah nuwun setunggal buka saweci keraketan sak pupuh saking kathah tamunung petumpetan menika wau ingkang kagungan campursari prasaja. Lah sakniki nimbali atur dumateng panipun ingkang kagungan campursari Slena Laras. Nula pepundhen kawula menika Bapak Haji Muhammad Agus Supardi wedal kasumanggaaken nuwun disepot Matri nggih monggo Bapak Haji Muhammad Agus Supardi nggih Bapak Gimin Giarto Miarjo sampun ugi sowan kula tansah ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Monggo Bapak Haji Muhammad Agus Supardi diparingi mic. Raketan setunggal boga saji tak timbali sak mangke ingkang kagungan campursari sambada. Nulika panipun
kadang kula sepuh Kang Mas Sukiman yang nikah ingkang kagungan campur sari Ketua Sejatrate Cabang Gula Roko Kang Mas Ragil Purwanto. Nggih, suwun sakniki mangke Mbak Jamilah ugi warga Sejatrate saking kutha Baru. Nggih, sugeng rawuh sedaya. Mbak Asih mangke tak timbali kari-kari wae. Iki tamu kok aduh. Mereka vitamine sinten Bapak Haji Sing sepuh. Oh Mbak Tini sing sepuh sing suarane maknyus. Ya. Pokoknya agar campur sari nek Mbak Tini iso karo halus-halusan digarap ngono jan. Iso bacot turu layah-layah. Seger. Nggih sugeng dalu Nggih. Bapak. Aturaken ageng panuwun dumateng kadang kula sing sampun kepareng bali dhateng kula ing sampun nderek caos panglipur kunjuk dumateng sagungipun para tamu. Mugi-mugi saged nuju prana. Nggih. Dawuh menapa Bapak? Kalulup Mas Ri, pelok barang. Napa kayu yun? Kalulut. Oh kalulut. Nggih. Sing sak pupuh kalulut, engko sing sak pupuh kelinci ujul. Monggo Mas Ri. Monggo Mas. Masih sesarengan dan campur sari Yukalista. Diabadikan dengan video syuting Krisna Studio. Iya, iya, iya. Jane kurang ayu banyuane nanging malah gawe linglung secawo kenya pinile kebasan orang luntur tresnaku oh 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 Cete mundu senadyan agawe linu tak rasa sapake madu yade wae mauni tak rasa gendi sing jawi bunga susah dilakoni Posiat tamune jan laber tekan yopo. Inggo bar mantu mipik truk. Napa? Truk. Truk. Tulisane ya truk kok. Truk. Teruk. Sapa? Hai tamune jan anti empet-empetane. Mbak Putri. Ndak lama lagi Mbak Putri juga mau manggil Kalista. Mana Mbak Putri ya sedang menjaga nasi ya. Didongake wae bose. Dongake gendong teh bojo kek nanggap campur sari. Mas Margono sugeng rawuh bosku yang punya gilingan penampu. Nanti lagunya garwane wong liya wis senengane. Nah. Senengane garwane wong liya. Bayangan Mbak De. Asih Laras juga campur sarinya semua hadir. Campur sari Makassar saya hitung ada 19. Apa wae hadir semua. Garwane wong liya. Sing paling laris Asih Laras. Gak nek wani, sumpah. Yang lagu niku Pak.
Sejatine ya mboten wantun. Ning ya pengen. Ya pengen. Ketingale. Ketingale Pak Haji. Pura-pura tipis-tipis. Nek wani aja kandel-kandel ya Pak De. Sing penting Tipis-tipis ae. tipis. Remeng-remeng. Remeng-remeng. Sing tipis-tipis ngono kae. Mbak Suki. Monggo Bu. Mbak Patni. Ya. Arep nyebut Mbak Siti engko ndak? Mas Pandu. Hey! Sesuk brei. Hey, ya. Linci ucul, bro. Nyu. Kalista. Didukung rumah pengantin Randy Ronggo Channel. Dekorasinya meriah, murah. Yao dan juga Tresno Video Shooting Production. BOE. Ngobengi kutha Seterusnya nang desa. Yo. amarga aku anggoleki sing tak tresnani linci lucu. Ha ha. Yo. Terus bali nang Semarang linciku wis ana Pak Haji, Pak Muhammad Agus Supardi suarane ijek maknyus. dan gentung-gentung Tak gentung-gentung. Pak Haji, ketoke kok jeru. Empuk jeru. Empuk jeru. Sugeng rawuh. Sugeng rawuh Mas Suli. Sugeng rawuh Mas Giarto. Nggih. Sugeng rawuh sedaya. Sugeng rawuh Pak Pur. Nggih, weh Mas Sukiman. Siap-siap MC-nya Sambada. Habis itu Mbak Jamila. Pokoknya urut sing tak jauh-jauh dulu. dintekke Bu Nggih ta. Kula lebokne nggih. tendone nyewa Saking ngiringan apa saking wingking? komburi bae Komburi penak. Oh apa iya? Sajake kulino Aku wis iki. nyoba. rumangsane kaya jegos-jegoso walah tuwek kaya kemlinting Iya. Dung tak dung dah. buat rasane Aku dhewe sing kebate. Nggih. Matur sembah nuwun Bapak Haji Muhammad Agus Supardi. Sampun kersa jumeneng lan ugi dono swanten menika memeriahaken adicarnipun Bapak Yatno nggih. Pak Suli sugeng rawuh bosku. Kaya Rano Karno kowe awet menom iki jamune apa? Bojomu melu ora? Nek ora melu tak kei cewek siji. Tenang ae. Nggih, menika sakniki kula timbali saking gue.
ingkang kagungan campur sari sambada ingkang dipun pakarani panipun Bapak Ketua SHRT Cabang Goa panjenenganipun Roko Kang Mas Ragil Purwanto. Monggo MC-ne menika Kang Mas Sukiman Kalodri Jumeneng. Nggih mengke ingkang kagungan campur sari pangkep nika Citra Nada ingkang dipun pimpin sogi pakasani panjenenganipun Dimas Agus mengke ingkang wakili Mbak Jamilah. Ngersakaken apa bosku? Sugeng rawuh rin nggih. Niku mike dicepeng nika nggih. Vitamin ada 6 menu yang paling suka. Nggih, matur sembah nuwun. Vitaminnya. Bapak MC. Monggo Mas Ri, biasane mawon. Nggih, monggo. Kangen ning ati. Kangen ning ati. Nggih. Ayo gayeng keplon. Mendem sik gek keplak sing banter. Wayah mendem-mendem, wayah salat-salat, Sing rujuk wayah meneng campur sari. Wayah nyabu-nyabu. Ya, ya. Ayo. Ora apa-apa. Salah siji. Sing penting aman. Butuhe Ayo, sing menang ayo. jumeneng Mbak Lina. Yo. Hey. Mbak Lina, yo. Campur sari 2 juta rek gue yang ya Allah. Jan mek nyes tenanan. Yes. Jare 2 juta. Oh DP-ne. Iya. Penyanyi pitu sing bayaran 8. Ya, pokoke Romo ndangdut. Ayo. Ayo, Mbak Lin. Aja sembalang wong bagus tresno iki ora bakal layu ora suwi aku bali
Kalista. Yuk, yuk. Suwindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu papujanku ati susah mong kangen sliramu. Bisa turu wewayanganmu ngreredu atiku. Ayo Mas Rina wanita Siti Dandang Siti Dandang Siti Dandang nunggu Siti Dandang Siti Dandang Siti Dandang Wah iki luar biasa New Kalista. Mbak Lina Alam diaturke kagem Roko Kang Mas Haji Sunarji selaku ketua Perbapus Kesejahterate 064 Makassar dan juga Dewan Pusat ketuanya beliau Nggih. merangkap. Wilujeng Nggih, dalu Wilujeng dalu diaturke Eyang Eyang Haji. Pokoknya campur sarian jenengan gak marah-marah Jos. Lah nek ra marah piye penyanyi teko jam 10. Apa ya marah nek duwe campur sari. Lah kok nek bayaran dipotong Bang Jo, penyanyimu jam 11 kayak teko potong 200. Yo. Rugi bose. Aku kali bisa sumandi ana ing sesehmu. Sampun Nggih. ngatur. Tanduk alit. Matur sembah nuwun Rencane Bang Jo. Oh kancane oke nek aku Niki no. pakar seni Sing kathah Bang Jo. Kalista ki nyenengke wong akeh ki jamane swarga. Ora masalah. Nggih, matur sembah nuwun Bapak M Singasembada. Alhamdulillah yang punya campur sari sudah hadir semua. Nanti yang punya asih laras sabar dulu. Yang jauh-jauh dulu. Sekarang kita undang dengan hormat atau yang mewakili. Yang punya campur sari Citra Nada. Saya undang dengan hormat Ibu Jamilah yang mewakili di spot. Luar biasa kibore bar kon Jawa sekolah neh sak tingkat saiki kibor handal. Kiborku apung wis selamat tinggal. Gondrong. Rabi meneh iki. Selamat tinggal goodbye. Wah, Inggrisnya goodbye. Gondrong ya, gondrong. Gondrong cadangan. Ya, Mbak Kartini angger tak jak wis tak bayar 1 juta tenang.
Aja kuwatir ora dodol trung dina wani. Lagune napa, Mbak? Mas, Lagune napa, Mbak? Sekti, wah lagune Sekti. ayo Lin. Ini aja Lin. Iki piyayine ayu, suarane yo apik. Cuma kowe kok gendut, aduh apa iki? Mbri oleh. Penak gendut. Awakmu kok ngisor dhuwur padha wae. Kaya drum aku iki. Ngisor gedhi jebumbuk, dhuwur gedhi nek Eka ijek kaya gitar Spanyol. Bokonge gedhe ning lengkenge cilik. Cara digendongno penak. Lah sapa sing arep gelem gendong? Maksude cara bojone Mas Dodi gendong Mbak Eka iki penak ramping nek kowe kabutan kok gedhi. Halah, nek wong loro ngono ki dia apik-apik. Sekti nggih monggo. Kenjuk dumateng ingkang kagungan campur sari Citranedan Dimas Agus. Mas Sulis siap-siap bar iki sing kaya Rano Karno ganteng. Pokoke akhir nyanyi bojone cemburu ya sanyel aku. Mas Sulis bersama Pak Giar kuwi selalu berdua. Mbah iki rukun tenan. Kowe iki meneng osek, Bos. Iya, menang. Ombak gede tak seberangi, banjir bandeng tak tataki, penting aku kowe iso dadi siji. Gunung jeblok tajang ngopi, skoro geni tanggung langi, apa maneh mung lawan bapakmu kuwi, mesti kaladeni. Sekti. Barang Yung Kalista. Juga ready Rangga Channel. Kita goyang kembali bareng si centilnya Indonesia. Terus no studio. Sayang Apa? sawangan rembulan kae sumunan nyawang aku rokoe. Sayang yakin wis ora suwe sesandingan aku jejer rokoe. Senajan wong tuwa rong marengke, ombak gede tak seberangi, banjir bandeng tak tataki, penting aku kowe iso dadi siji. Gunung jeblok tajang ngopi, skoro geni tanggung langi, apa maneh mung lawan bapakmu kuwi, mesti kaladeni. Iya. Yung Kalista. Mbak Jami. Mas Lamso. Sayang sawangan rembulan kae sumunan nyawang aku rokoe. Sayang yakin wis ora suwe
Apa? Mekarlah. Spesial buat siapa Mbak? Monggo tanduan spesial mungkin buat Buat Eyang. Ketua Ranting Mande Bapak Sugianto. Dan juga kita ucapkan selamat datang warga SHTRT dari Kusrat Karyango. Terima kasih atas kehadirannya, mohon izin yang saya cintai dan juga yang saya banggakan SHTRT dari manapun Anda berada. Terima kasih atas kehadirannya yang telah memberi ucapan selamat kepada kedua calon, masih calon, besok baru resmi, kepada calon kedua mempelai. Mekarlah wasek di jiwaku, tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama, dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Asyik. Yo Kalista. Yo, goyang dong. Selama bumi ini masih kami akan tetap berdiri, karena kami adalah saudara terikat dalam Ayo saudara pasukan juga bersama, semua. Yo. berpijak di atas kesetiaan hati, bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda, tersebar di seluruh pelosok negeri, saling menjaga, merangkul, melindungi. Mekarlah bunga teratai di jiwaku, tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama, dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Spesial buat Kang Mas Haji Sunarji. Hitam baju yang selalu melekat, melambangkan persaudaraan yang kekal dan abadi. Kain putih simbol bahwa semua manusia akan kembali ke
Ya terima kasih Mbak Jamilah. Nggak usah nyawer Mbak Jamilah kalau tidak malu. Iya ndak apa-apa. Makanya itu Esiatrate tanamkanlah jiwa persatuan kita. Makanya Esiatrate itu yang pertama itu persaudaraan. Makanya kita jaga persaudaraan. Sebelum kita undang dari Ranteng Mande, Bapak yang ketuanya Bapak Gianto atau yang mewakili dari Pak Dekas, saya undang dulu dari rekan kita Mas Sulistyo dan Mas Giarto. Waktu dan tempat kami persilahkan dengan hormat. Spot. Nuwun kawigatosan among rawuh kawula aturi foto-foto keluarga rumiyin sakmenika pinanganten putri badhe jengkar saking sasana pahargyan manjing sasana Palereman. Menakaken rawuh pertama sedaya ngaturaken sugeng lelenggahan ingkang kanthi mardu mardikaning penggalih sinambi ngerahapi pasugatan ingkang sampun sematian ugi sinambi layah-layah midhangetaken saha mirsani campur sarinya Indonesia nyung Kalista. Niki minangkani pengbut saking kadang kulone Mas Margono ninggal katresnan tak aturke iki ya, ajeng kondur wae. Seragame anyar-anyar iki seragam apa mburine rek tak delok iki. Oh KKJ gua. Wah iki bose mesti sugih iki ya. Mas Cimblek iki wani modal tenan pokoke dadi ketua. Iki mburine Mario Bapak Haji Abdurrahim Suwarno dadi kuat. Wis di gedung dhewe. Lagi moga foto-foto pangestan riyin. Keluarga ageng, iya, yo, iya, 2 lagu turun komandannya, yo. Sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo apa
sajroning atiku nalika sliramu apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo Mas Giar. Mangga Bapak. Jenengan riyen gantos vitamin. Pripun? Monggo nggih, monggo. Oh iya. Tanduk alit. Dik Putri? Mbak Eka. Oh, Mbak Eka. Monggo Mbak Eka. Nggih Mas Giar, jumeneng mriki. Juwon manis Mas. Eka ini celot manis ya.
Monggo Mas Gian, serak tak lagu. Ndredeg nih amor wong ayu-ayu. Niki pun padha jinak sedaya niki. Ampun grogi. Aku nganti Iya, adik-adik Karang Taruna, Karang Tengah dipersilahkan untuk berfoto-foto keluarga karena mempelai putri akan beristirahat dulu. Terima kasih atas perhatiannya. Sekali lagi Karang Taruna
Karang Tengah dipersilahkan berfoto-foto keluarga. Akan diabadikan bersama Tresno Video Shooting Production dan juga kerja bareng bersama rumah pengantin Randy Rangga Channel. Nuwun kawigatosan sepidah malih. Karang Taruna, Karang Tengah. Kawula aturi foto-foto keluarga. Matur sembah nuwun saderengipun. Monggo lanjut. Aku ngerti janji-janjimu. Aku bisa nandani lara kangenku. Nggih, nggih Mas Sahru. Niki wau lantek lali duwite Mbak Jamilah. Monggo sak mangke Mbak Ru baru Pak Dekas nggih. Monggo Mas Sahru disebut Mas Ri. Mbak Asih, sabar sik ya bar iki Mbak Asih. Tamu kang tebih-tebih riyen nggih. Matur suwun Mbak Tini, entuk rezeki alhamdulillah. Matur sembah nuwun Mas Giarto. Niki saking mandi atau yang mewakili Pak Deka sak mentawis menika. Maka Mas Sahru, ya ini artisnya seniman dari Kota Baru. Ini selalu hadir dimanapun ada acara, beliau ini memanfaatkan waktunya untuk hadir. Terima kasih. Itu mic-nya Mas Sahru, lagunya apa saudaraku? Rujit. Oke. Ada Pak Deka siap-siap nika Mbak Asih laras nika. Ya saweren anu Mbak Lina gen rezekimu gen lancar. Sep. Bosku mangke tak aturi jumeneng mriki nggih. Mas Kasmanto nggih. Yuk.
sesoran Bekas rojeng rombongane padha ngebut apa tanpa duga bisa gawe bebaya saiki rojeng kudu diatasi bacot bisa gawe matur sembah nuwun Bangjo. Sampun Mas. Nggih, matur sembah nuwun Mas Sahrul. Ampun repot-repot ngerogoh duit ya. Wah, alhamdulillah 100.000. Nggih menika pinangan dan Sarimbi Maden Putri badhe jengkar saking sasana pargan menika badhe kundur saking sasana Palereman kawula aturi Mas Sriono ngairingi gending Kebu Biru. Sampun menika panjenenganipun Pak Dekas Simanto kawula aturi jumeneng. Ono godo aroma ambre ambar micil saka madyaning sasana bali mayang arum binarung kang saran ing kending Kebo Biru Lonalon daerah Sri Panganten Srembet Roro Ayu Ropi Citra Kurnia MD TE ahli madya teknik industri kang sampun ora saking sasana parigyan manjing sasana Palereman nggih panjenenganipun Bopo Yatno miwah Ibu Surati mugi sembada kang jenengka jubo kang Kyai Dadya kang Kastiwijaya kang Lestari. Mas Gianto, kesini Mas Gianto. Obro wargata kang Wusara. Anggrengani sarira dagu sumaning Rayu. Dene punika Rupi Citra. Kurnia MDTI kang sampun badhe kajenentu kamari. Teman-temanipun Bagus Lukito Adi Nugroho menika putra sangemanipun almarhum Bapak Taramanto alasan Bapak Sambungan Haji Suwarno terasan pasan Ibu Hajah Surati muga dina keparninggal mangsa muda angracun alam mermojo manjing tata sing gesang kadewasan kula boten momokal kaya sipating jalema ingkang kawesting amuhung kaya widodari tumurun cedhak angejo wantah nggih langkah pertama sedaya menika mriki kula sesarengan campur sarinya kalih ingkang kerja bareng sarengan rumah pengantin Randy Ronggo Channel lan ugi kerja bareng serangan Tresno Video Shooting Production. Monggo Mas Kas Mandirin. Messi bersama Mari campur sari ganti dangdut. Mas siap-siap Mas Beno Mbak Larasati. Habis ini ya tamu dari jauh dulu kita mengalah dulu.
Kita menghormati orang sama dengan menghormati diri kita sendiri. Habis ini tuan rumah atau yang pagi ini kita undang. Cinta dan kerinduan Wasik. terlalu dalam luka yang ku rasakan. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjiku. Asik. Sesakit mencerah akhir sebuah cerita. Kini kota berdua itu kenyataannya. Bila saja ku tahu bahwa kesetiaanku begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janji. Masa sih? Kalikda kerja bareng bersama rumah pengantin Ready Unggul Channel dan juga didukung video syuting Tresno Production Mbak Lina. Ya lama ku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri ini. dan betapa ku sesali yang telah terjadi. Kasih yang paling ku cintai ini terluka hati. Bila tiada mendalam cinta dan Sakno Mbak Eka. terlalu dalam luka yang ku rasakan. Asik. Sekian lama ku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi. Kekasih yang paling ku cintai ini terluka hati. Sesakit mencerah akhir sebuah cerita. Ya oke Mas Kas. Tambah lagi Mas Kas Bojoloro ya. Ini mewakili dari Ranteng Mande bosku Mas Kasmianto. Terima kasih saurannya bosku. 100.000 alhamdulillah. Lemah-lemah terus sing kuasa sing bales. Gua ora lo kak nanging tambah kebak tambah utah tambah utuh tambah turah rezekine amin. Mbak Tini. Hei, Bojoloro. Oke Mas Diallo. Ayo Mbak Eka. Goyang dong. Mbak Eka di shower. Ayo Mbak Eka kan semangat di shower. Goyang bokongnya. Iya. Biar semangat. Ayo Mbak Eka.
Goyang dong. Abang biru lampu neris. Awak guru de mikir bojo loro. Bojo sing enom jaluk disayang sing tuwa joro akeh ditinggal. Siramu mesra bisa turu. Andum tresno de uga andum wektu. Tenane Mas. Mikir butuhe, mikir belanjane. Dur saiki bingung ati. Ayo Bang Joyo, Aduh diselek Sing sedina kanggo sapa? Sing sedina kanggo mbok rondo. Abang biru lampune disco. Guru de mikir bojo loro. Bojo sing enom jaluk disayang. Sing tuwa njur wegah ditinggal. Oke, matur suwun nuwun Mas Kasmianto mewakili dari Rendeng Maros Mande. Oke, bosku terima kasih banyak. Langsung saja kita kesempatan. Kita undang yang punya Samporsari, yaitu Mbak Asih Laras. Disebut Musri. Oke, ekornya dimainkan Mat. Masih bersama campur senya Indonesia Siu Kalisdes. Oke, Lames di koplo. Selamat malam. Teruntuk spesial untuk pemusik entertain. Untuk keluarga besar Bapak Yatno, mugi-mugi Rahayu Sulistyo. Nggak pakai lama-lama. Sarakenan ya Pak.
Kartini Tando Alit iming-iming. Waduh. Ngiming-imingi aku, Bos. Iya iki nek kemajuan. Mas Mending siap-siap pupus sing nelongso nggih Mas. Ya nggih. Pupus sing nelongso. Lagumu dek nek kemajuan iming-iming bareng. Latihanmu ning endi? Oh, duwe elektron. Iya. Ya dituruti. Pupus sing nelongso niku lho Mas Beno kalih Mbak. Nggih, enten request Mas Mending ya. Ayo, ndang satet nyambut ya. Artisku berdiri semua, bikin meriah suasana. Jangan pakai manis. Spesial untuk Mbak Pinkan. Habis ini, pupis langsung dandut. Ada sisa cinta. Mas Sahrul. Bulan yang engkau janjikan, bintang pernah kau tawarkan, yang ada hanya celaka karena hati. Artisku berdiri semua, yang tidak berdiri tidak saya kasih amplop. Sudah baik juga sudah di mataku, musim hujan kepanasan, payunge suwe ane panas kehujanan, pantaslah saja diriku goyang dong Mbak Sawi. Jamila. Janji bayar utange. Hehe haha. Ojo semoyo wae. Kau janjikan kau tawarkan cinta. Iming-iming
pegatan. Hehe haha. Ora sido tenanan. Hehe haha. Kau janjikan kau tawarkan cinta. Iming-iming saja. Biarlah cinta bojone uwong. Hehe haha. Rindu siapa? Rindu bojoku dhewe. Hehe haha. Kalau cinta milik orang lain, ya percuma saja. Biarlah diriku Sendiri saja. Musim hujan kepanasan. Tak bawa payung. Musim panas kehujanan. Payungnya jebol. Pantaslah saja diriku selalu dalam keresahan. Monggo bangunin komposi nelongso. Ya Magudan habis ini Bang Randy pupu sing nelongso. Kijing pring Bang Randy yang punya rumah pengantin Randy Ronggo Channel. Oh, Mbak Eka, blokongnya sing gede digoyang gitu seneng Mbak. Nah, iya. Nggih, matur sembah nuwun. Daripada blokongmu udunen, bari Mas Randy siap. Artinya tetap berdiri semua. Tidak pakai duduk kalau ikut Kalista harus semangat. Nggih, panyuwunan saking Nggih. Pak Sahrul niki. Pak Sahrul. Oke bosku. Ya. Sigeri. Habis siap mau dijen pimpinan. Bapak Perwira Tinggi, Bapak Paryono. Oke, Bang Randy siap-siap habis ini nanti. Apa iki sakmenane takdirku sing jawabke. Seliramu beda ati beda lambe. Wis kedupen dirasakan kang mas rungono tangisku. Benci kowe lunga saka uripku. Yo tak adoh paribasan rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresna. Iki wis dalane pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku. Spesial juga Mas- untuk dulur-dulur dari Mas Yaya, Kakak Cego, Mbak Jomo, sini Mas Yahya merapat. dan Mbah Jomo, Mana orangnya? Mbah Suloyo. Mana? Lek Suloyo. Monggo merapat. Kene apa sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalne aku penting ke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Ayo lebokne cahayu. Sesuk ning jero tata pancen lara ati arep kepiye maneh kowe wong randane
bosan rasa tresnaku. Ayo Mas Yahya, Suloyo. Apa iki sakenane takdirku sing jawabe. Sliramu beda ati, beda lambe. Wis kadung mati rasaku kan Mas rungono tangisku. Becike kowe lunga saka uripku. Pari basan rangga lintang ning angkasa kowe tega Ayo Bude Sawi, mriki. marang tresna. Iki wis tenane pilihane wong tuaku. Sepurane yen kawin loro ati. Kalista Mas Dana Lek Suloyo. Mas Suloyo. Oh iya dong. Sudah mundur. monggo Mas Yahya merawat Mbah Jomo. Rasaku mlebu sedang pancen larakake. Arep kepiye maneh nggonmu pancen gede. Aja selak batirmu marang kahananku. Mas bosan rasa tresnaku. Apa iki sakenane takdirku sing jawabe. Sliramu beda ati, beda lambe. Wis kadung mati rasaku kan Mas rungono tangisku. Becike kowe lunga saka uripku. Pari basan rangga lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresna. Wis tenane pilihane wong tuaku. Sepurane yen gawe loro atiku. Sepurane Yen gawe lara atiku. Nggih tanduk alit niki kijing miring. Kijeng miring. Kijing miring panyuwunan saking Mbah Suloyo. Habis ini Mas. Nah, jauh-jauh ini. Baru Mas Sugeng. Dari Goa. Siap nggih. Monggo. Napa Mas? Kijing miring. Kijeng miring. Panyuwunan saking Mbah Suloyo. Panjenengan saking Mbah Suloyo monggo diaturke. Monggo Mbak Tini. Yo, habis ini Bang Rodi. Baru Mas Sugeng. Yo. Oh. Miring-miring, ayo miring. Monggo Mbah Suloyo. Mas Hendra. Ayo Mas Kijing miring. Oke. Selendang biru Mas Lanjir kuning gawe rebutan koyo ini. Rasane nangka kurang legit dicampur gula. Koyo ini mengandung tresno. Rena wengi katone nganoto mas iki piye. Iki piye. Cari kamu
entekno rek. Nggih, mangga Mas Rodi Lamunan. Baru Mas Bowo Racing. Sendang Biru baru Mas Sugeng. Lanjut. Masih jam 11 lewat 13 menit. Lamunan apa Sendang Biru? Lamunan mawon kali Bunda Kartini, duet. Mbak Eka Dik joget Randy. dan drill-drillan. Mendat-mendut pokoknya Mbak Eka. Kuwi enek pere pokoke. Iya Bunda, mendat-mendut kan. Yo sabar sih ya. Habis ini sampai ada ya nyanyi. Sabar. Masih bersama campur sari Yukalista. Yukalista. Spesial buat Pak Desulis dan rombongan dari Dayak. Budi Sawi, monggo mriki. Sumripit angin ratri, tansah angen teni, setya najang telenge ati. Angen-angen tumrawung suwung ing wengi sepi, tansah angrati tekamu doyai. Wong bagus akeh nyedako ning sandingku. Gak payu-payu Bud. Nyawang manise esemu. Gawe larame rasaku tentreme atiku. Hayo berkat tresnamu sayangku. Tidur samudra pasangkan tanpa wanget tresnaku bring sliramu sayang. Cahyaning bulan kang sumunar amyor ing tawang Yati sliramu kang dadi lamunan. Ayo Haji, sawerannya mana Haji? Mana sawerannya? Ini lo joget, pokoknya udah dulu. Wong bagus akeh nyedak, wong gegep negaku, sirna loro pronto ning atiku. Amarga tapi kebayang puing pikirku, hayo berkat tresnaku, ku sayangku. Tindo samudra pasangkan tanpa wangenan tresnaku bring sliramu sayang. Cahyaning bulan kang sumunar amyor ing tawang yati sliramu kang dadi lamunan. Pindong awas pasangan tanpa wanginan tresnamu ning sliramu sayang. Sayaning bulan kang sumunar amyor ing tawang yati sliramu kang dadi lamunan. Sliramu kang dadi Oke, luar biasa, mantap, bagus, baik. Langsung seki, ayo dong. Maju ke depan, habis ini Bang Mul lagunya Selendang Biru. Mas Sugeng, sabar dulu. Mana Bang Reski? Tamu-tamu dari jauh dulu, kita menghormati dulu tamunya.
supaya kita bisa bersenang-senang masih bersama campurnya Indonesia. Ayo Bang Reski mana? Sama Mbak Nana? Enggak. Mbak Nana lagunya apa dong cantik? Tidak. Oh. Mana Bang Reski di spot Mas Sri? Spotnya yang galak, yang ganas. Habis ini juga Mbak Pingkan, bekas artisnya Kalista. Sekarang sudah berkeluarga rumah tangga, menjadi keluarga yang samawa, sakinah mawadah warahmah. Bahagia dunia akhirat. Asik. Ayo Ronggolawe digoyang semua Bang Reski. Ayo dong maju Mbak Nana sini dari mewakili dari Renteng Tabaringan. Mbak Ayu. Oh itu Mbak Ayu. Oh di belakang Mbak Ayu ya. Mas Reski. Mas Reski disiapkan ada menu 5 vitamin A sampai C. Kira-kira yang paling mantap mana vitaminnya ini Mas Reski? Tengah dewi. Sembarang Bang. Oh sembarang mantap. Yang paling bahenol nomor 2. Tengah dewi. Lagunya apa Bang Reski? Cidro. Cidro. Oke. Habis ini seragenan biar goyangnya meriah. Pak Min yang punya gilingan bakso. Alhamdulillah sudah hadir Pak Min bersama campur seni Indonesia. No. Kalista. Wah, ini soundnya seperti Adelia. Sini wong lari ini. Oke, lari ini. Merapat sini. Semua pasukan Ronggolawe dan Esotrate dari Tabaringan dipersilakan berdiri. Berjoget teriak. Ayo Bang Fendi. Wah, sing duwe sapa ganteng meniki wedoke dah senenge iki. Wah, ayu, bojone ayu. Oh iya. Hei. Ayo Bang Eceng. Sini dong Bang Eceng. Ayo Bang. Mas Mol selendang biru siap-siap. Sengdi. Artinya berdiri semua biar rame. Yang tidak berdiri tidak sasawer. Wah, wah, Wis samestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani mlenjani janji apa ora ngira. Mbak Ayu. Sini loh Mbak. Kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mengkene remu ati iki yen eling janjine orang ngira jebul lames wae. Komplain jani janji apa merko kahanan uripku iki mlarat pondo sece karo uripmu. Aku nelongso mereka kepecut tresno ora ira saiki. Kepiye
lebu seden, sesak lebu seden, sesak lebu seden, sesak lebu seden. Wei idu, oh ah oh eh. Kepiye men sekap sekap iki pas, sekap sekap sekap, sekap sekap sekap, sekap sekap sekap, sekap sekap sekap, sekap sekap sekap. Ati iki janjine ora ngira jebol wis Oke, langsung selendang biru. Dan juga ada request dari Sisa Cita. Mas Molnya mana? Selendang biru, lanjut. Harun Dadut. Sisa Cita, selendang biru. Buat Mas Moller dari Racing. Yang punya warung di kampus. Juga semua. Artinya tetap posisi yang sama. Mas Rizky mau nyanyi lagi. Selendang biru. Selendang biru. Ayo Mas. Yen kowe njaluk lepe mending aku sing Asik bro. Ayo pasukan juga Tronggolawe. Dan juga bersama Esyatrate dari Tabaringan. tresnanku. Budek aku. Aso. Ayo Mas Rizky. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngawe. Yen kowe semati rasa andang ngomong. Aja mbok kandoli karo selendangmu. Ayo Mas Mul. Hei, ha. Oh, ah, oh, ya. Bekas Hilang ra bakal balik ning tanganku. Hilang bareng Oke, luka diri, luka hati. Siap. aku. sesak lebu seden, sesak Kowe njaluk lebih ning
Apalagi Mas Rezki? Sudah? Mana Seragenan? Apa? Dari Tabaringan? Siapa yang menyanyi? Apa tadi? Mangsang-sang? Oh, enggak sampai. Luka hati. Luka hati, luka diri. Oke, luka hati. Apa lagi nih? Ya, satu-satu dulu. Oke, niki panyuwunan saking Bapak Solet sing wis kesel nyengkunjung anggenipun gadah damel Pak Yatno lur disukani saking Bapak Solet luka hati luka diri tali kutang. Yo, hey, ayo Pak Solet. Artisnya berdiri semua mbak. Yo biar benar. Yeay. Tapi Bapak Parjono langsung berdiri. Yeay. Cintaku padamu kasih tak akan pernah berubah, tapi engkau begitu mudah mengkhianati diriku. Cintaku padamu kasih tak akan pernah berubah, biarlah aku tetap sendiri, cintamu ku bawa mati. Yuk Kalista Mas Dana. Ayo Pak Solet. Iya. Asik. Bertahun-tahun dirimu ku impikan, oh kekasih, untuk hidup bersamaku di dalam maliga indah. Asik. Hancur sudah harapanku, bagai debu yang berterbangan, luka hati, luka diri, kemana akan ku bawa? Padamu kasih tak akan pernah berubah, biarlah aku
sendiri cintamu ku bawa mati. Ayo Mas Ri. Bertahun-tahun dirimu ku impikan, oh kekasih, untuk hidup bersamaku di dalam mahligai indah. New Kalista Mas Dana. Hancur sudah harapanku bagai debu yang berterbangan, luka hati, luka diri, kemana akan ku bawa? Padamu kasih tak akan pernah berubah, biarlah aku tetap sendiri cintamu ku bawa mati. Oke, luar biasa, terima kasih. Oke, baik, kita undang langsung saja Mas Sugeng, dipersilakan untuk hadir menghibur Mas ya. 3 buah lagu karena waktu sudah dan 23 lewat 49 menit 11 detik. Nanti pas jam 12 akan kita istirahat karena besok main kembali. Mari Mas Sugeng. Kami di Bapak pimpinan Bapak Parjo. Oke. Oke, masih bersama Campur Sari New Kalista. Didukung rumah pengantin dari Bang Randy Rogo Channel. Dekornya bagus, besok seragamnya meriah dan juga mantap. Dan juga kerja bareng pasangannya, yaitu dari video syuting Tresno Production. Gambarnya jernih bening, harganya miring. Oke, Mas Jubadi siap-siap juga abis ini. Apa lagunya Mas Sugeng? Matur suwun. Iki gandeng Pak MC. Iki Oke, terima kasih atas kehadirannya Bang Kusim. Nanti lagunya apa? Langsung saja. Mas MC, iki gandeng dulur nembe gerah. Iki sukane Kang Masku Mas Dadi, ketua cabang Talo, nembe sakit. Iki njaluk lagu Lali Janjine. Muga-muga Mas Dadi ndang cepat tawa mari, ndang boleh meneh ya kembali di Makassar. Semoga Mas Dodi ketua cabang 064 Makassar Ayo, semoga cepat diseragenke wae, bintang cepet. Kendang miring, koplo, ayo. Harusnya berdiri ayo, semua. Seragenan kene. Iyo. Yo. Karo Mbak. Yo. Sampean Mbak. Iya untuk beli minum. Ayo.
Mas Joyo, dalane Mas. Nanti Mas Sutek Karo dikasih Pak lagu. Kartini, Iya iya. Dino Minggu sing tak tunggu. Cek cek Kowe ngajak cek ning Tawang Mangun. Iyo iyo Nganti lingsir srengenge ngene. Ana kene aku nunggu kowe. Lali janjine kandhane alsane mangkelake sapa wong sing ora gelombak Batot dandan Mbak Kartini lagi teko. Aku lagi ngerti kok. Gandeng aku jurak aku ngebel aku nyanyi. Mas Parji sepurone dijaluk di jurakane. Ayo Mbak yo. Ning ujung pandang baru gone majan no Mbak. Spesial kagem Globot Sesi. Kok kan kali seragen gak gayeng kok. Manten kados wingi-wingi nggih. Yo. Hey. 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 Cokek yo. Dino Minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning Tawang Mangun. Nganti lingsir srengenge ngene. Ana kene aku nunggu kowe. Lali janjine kandhane alsane mangkelake sapa wong sing ora gelo Batot dandan Mbak sampean ora teko. Ayo Mbak, ndak ganti tutup. Janjane kowe ning endi gelagatmu sajak nyurigani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya. Mbak Arsi jaluk apa Mbak Arsi karo Mas Jumbati jaluk apa Mbak? Apa, Pak? Mbak Arsi karo Mas Jumbati jaluk apa turut isik Gen? Dipilih ro ayo apa manis. Manis, Mbak. Ayo.
yo digayangke yo. Gua nek gak gayang gak ndang rame kok. Ayo Mbak sampean. Yo yo. Manis sih, kowe pancen manis, tambah manis yen kowe ora lamis, yen mesem manise ngungkuli madu, kaya bisa rontoke jantungku. Katresnan Mas Tando Alet Mas Jumbati. Saat ini Mas Kosim nanti langsung saja ke sini Mas Kosim. Jadi Pak Paryono nanti terakhir. Ayo lagunya Ninggal Katresnan Mas.
Lagune napa Mas?
kasih kesempatan Pak Parno Jonggrang baru Mas Kosim. Ya menurut Mas Jubadi menangani pemudian kalau nggih Rorot Jonggrang baru Mas Kosim, baru siapa lagi di sini? Masih ada waktu. Yo. Cek sana. Cek sana. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenang ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita Oke juga habis ini mewakili dari Lagi Karang Taruna Kalah dan Birang Bagosen sini dulu Bagosen. Tobat kowe wanita keparang apa ora ngerti yen Bandung anake jagat putra ratu penging Prabu Damaraya aku duwe aji sekti padha Roro Jonggrang manut iya Jonggrang penjaluk muta turut Roro Jonggrang Oke, LDR. pancen mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Tobat kowe wanita keparang apa ora ngerti yen Bandung anake jagat putra ratu penging Prabu Damaraya aku duwe aji sekti padha Roro Jonggrang manut apa njaluk mundur anak sewu iya Jonggrang penjaluk muta turut Oke terima kasih. Tunggu Mas Kosim apa lagunya? Baru LDR Mas Sotik. Apa? Mekar lah. Ya. Ayo berdiri semua aja terate. Iya silahkan Mas Sotik. Mekar lah. Monggo Mas Kosim.
Dan juga nanti ada Karang Taruna lagunya Kalah dan Wirang. Spesial buat Mas Sotik dan Mas Kosit. Bunga teratai di jiwaku tanamkan. Ayo, rasa warga Mas Kosim joget semua bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Wasik. Ayo Mas Tejo, Mas Kosim, Luki. Hidup mati ya. Hitam baju yang selalu melekat melambangkan persaudaraan yang kekal dan abadi. Air putih simbol bahwa semua manusia akan kembali ke pangkuan Ibu Pertiwi. Yang selalu melekat melambangkan persaudaraan yang kekal abadi. Air putih simbol bahwa semua manusia akan kembali ke pangkuan Ibu Pertiwi. Rasa
dari Bang Sotek. Lagunya requestnya tadi Megar. Apalagi Bang Sotek. Sebelum ini dari masih ada waktu berapa lagu di mana? Tuan rumah jam berapa berhentinya? Oh, satu lagu tolong ya. Itu tuan rumah. Muna. Iya. Mana Muna tuh di R yang mana? Bunga, bunga. Oh ya, bunga. Ya. Artinya beri semua. Bunga atau sisa-sisa cinta? Bunga. Bunga. Oke. Iya, satu lagi kan Mas Parlan sudah suruh berhenti. Kalau saya itu sampai baju tuan rumah aja satu lagi ya. Oke. Siap ya. Satu lagi, berdiri semua. Bunga. Langsung sisa-sisa cinta disambut lagu 2 double langsung berhenti.
tercinta entah di mana. Sendiri kini ku dibalut sepi, tiada tempat untuk tercurah lagi. Di mana entah di mana bunga impian yang indah di mata. Ku rindu tutur sapamu nan manja saat kau berada di sisiku. Bakri Tarik kini sih. tinggal aku sendiri, hanya berteman dengan sepi, menanti dirimu kembali. Di sini ku masih menanti, akan ku coba untuk menanti dirimu kekasih. Di mana kini kau berada? Jangan kau Diriku dalam kesorangan. Oh bunga, jangan kau gores luka di dada. Sungguh diriku takkan kuasa campakkan sorangan. Oke, terima kasih. Baik, berakhirnya lagu tiga. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada tokoh masyarakat. Oke, berakhirnya lagu bunga, kita ucapkan banyak terima kasih kepada tokoh masyarakat, tokoh agama, lingkungan RT RW setempat, dan kepada keluarga besar Bapak Yatno dan Ibu Surati. Saya teruskan.